Waspadakno sejatine entit ki sapa iki ya pun Kakang Diajeng. Lampune piye lampune iki? Lampune gak iso mati, Lek. Engko tak jalukne mbah 50 pateni ya. Iki kaya ora metu-metu ya Allah. Iki usir ae ora iso dipateni. Angger lampu pet iki mbembane anu ngono lho. Iso kok sesuk ora tak jak lho. Sesuk ke prei ta ora? Anu Bu Nyong Prei aku prei Bu sesuk. Nyong sewu, anu ndase julang iki tak genti ndas garangan lho. Aja ora sambok gentine surat nikah wis dikletek bojoku kok. Coba waspadakno sejatine pun Kakang ki sapa? Entit ya Panji Asmara Bangun. Iki piye iki? Entet ora oleh mlebu. Ah. Kowe metu aku mbek-mbeke malah ganteng kowe tok. Ya Allah. Iki jare ape melok grup campur sariku kok goblok. Alung kowe ae bro, ora ganteng-gantengan lah. Oh, bocah kok Mau lampune peteng tabrakan. kok lampune peteng tabrakan. Oh, iku sik semengan. Kowe semengan iku lho. Kan. Endi mau ragil kuning? Oh iya, sorry mataku ketutupan untu. Ragil kuning. Nadyan prastamu jebule ora bisa liya, ya aku wis padakno ragil. Kang Mas. Kang Mas Panji Asmara Bangun, Kang Mas. Pripun Kang Mas? Raosipun pripun Kang Mas? Kang Mas. Wah, semik. Gene. Sapa? Saeneke lah kono po enak. Kok iku iki lho? Urung tak apa-apano abene kok kulhu wakat Allah somat lam yalik balam yulat. Maca kulhu. Iku Enak men. Prasetan. Hei. Kok tenanan iki lho? Wis ora nganggo kangmas-kangmasan aku ora tau dikonokno. Aku sing bayari kok. Lho, rezeki ku wis ana sing ngatur kok. Ayo tak mbok 50 tenanan. Pasar menyang telo piye? Angger mbek kowe kok tenanan mbek aku kok jaga jarak. Lah kok nak karo sampean tenanan yo ndekne titanes. Mosok aku karo rombongan ape muni dampot. Saru iku. Mangkelno wong. Intine iki ketemu terus kowe ning gone jenggala mulya bareng-bareng ngono lho. Ala iki padha ae. Ki ngene tak gaekno warung ning gubuk dhuwur ngono lho. Kok langsung nesu ngono iki lho. Wah, ngetek kae yo. Jajal karo subek. Mangkel. Ngono lah ayu sumpah kowe. Kowe ora klamben lah ayu kok. Cah cilik akeh kok ngono. Kaosan maksude. Kene Iki merga mungkin tesih wonten lakone sing kudu disambung. Nggih. aku banget panarimamu, aku mbok lipur, aku saiki ngosek. Oh iya. Ginah yo go rambut ta. Ginah kok iso ngono iki lho. Nah. Lho